aku salah milih sliramu dadi pasyanipun Kakang. Aku yo ngelem karo kowe. Piye dia? Nek gur kali ora aku yo Kakang. Piye to ben beda karo kono, ben beda. Paling ora yo sayang kok kok. Ayo, terus yo. Wong bagus. Iya. Bagus. Aku nganteni. Sing ngenteni ora mung sliramu kok Yasin. Pun Kakang uga ngenteni sliramu. Tresnamu mung kanggo tresnaku, tresnaku uga kanggo sliramu ya. Lah kok wolak-walik tok to, Kakang? Sate bojomu gandrung iki lho. Aku lho, Be. Sarino wae bojone niku. Ayo gede Kak. Ayo. Kuwi gandrung niki. Heeh. Asio kowe piye wae? Kowe tetep wong sing tak tresnani. Iya dia. Iya, diampun. Ya aku iki musuh. Sayang banget lho, nyesel. Ora demen. Ojo demoki dia. Aku pekewo. Wongone adem iki. Kowe kok ora pekewo blas karo aku. Lah ngopo gede nggonku. Aku yo kabeh. Ya Kak, ya Kak. Halo. Sesuk sliramu bakal takjak bulan madu ning Malaysia kalau ning Singapura. Pemerintah tumbas napa mawon? Apa wae sing mbok pengini bakal tak tumbaske ya. Delok tetangga sebelah. Kaya ning luar negeri awake dhewe yo iso. Aku bojak ning endi? Turki. Luar negeri ya Turki luar negeri. Turut kijing. Iki aja kesusuan wong kijing karo mendem Boleh kowe. kembang boso dia juga buah. Ya Jen, Dalam sesuk gelangmu tak tumbaske sing 50 gram. 24 karat. aku yo pengen kaya kuwi. Sesuk. Aku bilang yo. Ojo kuatir. Mas yo. Rel 10 dan anak bayar kanggo dia. Tenang aku yo tukokne kaya iki gelang Mas yo. Aku bilang karek. Lho. Gopo kok? Beden matane tanggane. Ketok nek wong sore. Kang Mas, biasanya menawi kita ke mana? Luar negeri bulan madu gitu. Kita kira-kira makan apa ya? Kita makan spaghetti, makan kuyung hai, pokoknya panganan-panganan sing berbau luar negeri. Kita ke pasar. Aku pengen. Kita ke pasar Karangawen saja. Mau beli apa? Kayak itu loh, makanan yang berkelas beritu. Gendar puli. Malah enak lebih dari Enak. Ya Jen. Ayo turun sih, ayo dikasih, ya. Aku bisa omong aja loh yo. Iya lah, ya. Harus Janji. Janji. son. Yang gini ku, son lah, son wis janji. Son takon tani. Nek jenenge wong kota Pasar ku ora ngono. Ngene lho Jen. Wah iya. Aku kayak nunggu ning sofa baru. Suka baru rabimu iku. Jembar kayak Pada gua kakak, kayak lu bolan. Nah, kayak lu kijing lah. rasane jembar kayak. Kan ono pena. Iya, iya penak udah bocorin mau ini. Kandani kok. Ayo Mas Pedro, ayo. Reki. Ya, janji. Janji kowe Sumedhok sing yas nah, awake dhewe jalan-jalan
numbaske mobil mewah Alphard Toyota Alphard Ojo kuatir. Aku yo Mary, pengen mobil. Aku pakai Mobil ya. ambulan. Bapak kok ambulan. Lah aku nek tanggane masuk angin, ajul tulung sapa kowe? Arep ngusum tanggane karepku. Sing batang iki. Ketane wong serai Gen urip. Ojo kaya penting kuwi prinsipe diajar dalam. coba sawangan Nggih. ana pucuking wit kae ana manuk loro lagi posapasian kaya aku karo sliramu sing ngandung katresnan ya Kita wong diajar. sugih. Nggih. Kita wong sugih jebul kono lamur. Lah piye to? Enenge kajang kok butuhe wit. Terot tok. Jane ngerti wong pasian ora to sampani. Pokoke Ngono ki jenenge Eko. Aku dibojo. Ora omah Mas. Yo, saya sih. Eka. Yo. Lalu meneh. Bisa kok. Maaf. Mas ingsun rasopo. Gen seimbang yai. Bojo padane kendi. Ya ora gen ketok sing esak. Kunjung. diajar tanggone iki nek kaya termos karo pandasan ya Dhewe tak dasare aku ora trimo. Pangapunten nek garwan panjenengan badhe wudu monggo. Yo, tulis. Ora celengan Semar. Yo kan tak isih kan. Sumadang Sinar senan. sinak senan Lali, selalu lali bumi. bumi langit Kanu nano. Yo. tangis sing tias yen tani